Dikulit ang manggih. Nggih. Yo sihat ya bingung. Nek kulit ning mriki nek sihat gak ngluwi apa-apa bingung. Yo penak mriku. Yo penak ning mriki. Lah nggih. Gak padha ngene lho. Sendok rong sendok ya. Sing penak niku lah nggih sing penake mawon teng pundi monggo sira. Tur sihat nek kulit ning mriki arep wong nyong nek kanang sius. Nek nyong gak ngene apa-apa nyong bingung ya reko karo sing tunggal saumah. nah kadang kala pikirannya atas niki. Mulane kaya yang sius bareng ya penak pawon wong ngerti kados niku sih. Kulon pas gak ngluwi awan apa anane kok. Nggih. Nggih dipenak mangkon mono. Nggih. Ana pirang-pirang ya pancen anake kabeh kan ngoten niku. Nggih. Nggih. Nebit saking pundi niku Mbok Siron? Saking pundi nembe? Ya wedan Oh, masyaallah. Ten anu Kang Sius napa ten? Oh, Oh